Isra Mi'raj niku mboten enten hubungane karo salat. Isra Mi'raj nika teng redaksine kan linuriyahu min ayatina. Allah ingin menunjukkan keagungane dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Isra Mi'raj niku mergo susahe Kanjeng Nabi sepindah ditinggal garwane, nomor kalih ditinggal pamane. Nah, Kanjeng Nabi susah, akhirnya karo Allah dihibur, dijak wisata, didudui kebesarannya Allah, didudui swarga, didudui neraka, didudui renorno. Jenengan ki lek susah rekreasi. Ih, lek susah ki rekreasi. Ngono lho. Aja panggah derep ora barbar. Lho, kuwi sing kekel kulino derep kuwi. Nggih, dadi Kanjeng Nabi ki susah mergo ditinggal garwane. Pancen wong lanang iki lek ditinggal sing wedok pih. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh al mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga, Pak. Ya awake dhewe ditinggal cagake padha karo wayang ditinggal gapite, ora ya guling. Pak Harto hebat kaya ngono ditinggal Ibu Tin ya guling. Pak Harto ki guling bar ditinggal Ibu Tin. Lho nggih, Pak Harto ki wong digdaya, Pak. Jadi presiden 32 tahun. Bin jenderal bintang 5, ditinggal Ibu Tin kolek. Lho, Pak Habibie kurang pinter piye? Lho, Pak Habibie ki wong pinter, Bu, sak donya wong paling pinter termasuk Pak Habibie. Saking pintere Pak Habibie tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lho. Pinter Pak Habibie, soal 10 iki lho bijine 11. Lah piye gurune ngewehi soal Pak Habibie 10, lah tibakne enek soal sitok sing keliru. Lek gawe soal iki gurune keliru, dibenerne karo Pak Habibie, manut. Akhirnya digarap bener kabeh oleh biji 10. Krana benerne soal sitok sing keliru ditambahi sitok dadi 11. Lho, niku ditinggal Ibu Ainun Habibie ya goling. Bedino ziarah teng Kalibata, ngene Bu Ainun, aku rindu Ainun, aku kangen Ainun. Sampai dijadikan film Ainun dan Habibie niku. Nggih. Iki ket mau tak sawang mota moto. Cah iki lho. Jan. Ya ora kuplukan. Lewemu awake. Aduh. Duh. Kere-kere aku. Wis Mas, mbok ge apa? Oh, alah konten. Berarti sampean kontainer no. Oh, alah. Iya, aja kok unggahne, paling ya padha karo sing dikenane. Kontainer iki marakne kula niki anu, Bu, kok diunggahne neh. Padahal sing diomongne ya ning omongne. Tapi wong ngaji niku diarani demen niku 1000 kali diulang-ulangi panggah demen. Niku baru diarani jenengan seneng ngaji. Lah awake dhewe iki rata-rata pindho ngene muni, nah kuwi apa ora nginane ae. Ora lho, sampeyan iki lek seneng lagu dangdut kok puter bolak-balik kan ya panggah seneng to. Lah ya kuwi ngono kuwi wong ngaji ki ngono kuwi. Kok senengane Selendang Biru, kok puter bolak-balik ya panggah sen. Niku apa mau YouTube-ku diunggahne bolak-balik sing dibahas kuwi. Lek sampean seneng ilmu ya panggah. Awas lek muni muter aku. Nah iki kok nyeng. Jadi Kanjeng Nabi ki susah ditinggal garwane, akhirnya dihibur karo Allah, diunggah ning langit, jenenge akhirnya terjadilah Isra Mi. Ini sebuah gambaran manusa ki wong lanang ki lek ditinggal bojo ki jantenan, Pak. Pancen wong wedok ki cagak kok. Lho lek Kanjeng Nabi sing dawuh al mar'atu imadul bilad, wong wedok ki cagake rumah tangga. Ngono lho. Yo sampean ki cagak. Hei, cagak. Cagak. Mulai bojomu takon sing ngaji sapa Bu? Pak Lukman, apa judule? Jadi Kanjeng Nabi ki ditinggal garwane ki ya susah, ditinggal Sayyidah Khadijah ki ya susah. Lho Kanjeng Nabi ya susah apa meneh awake? Dhewe ngoten lho. Mula wong wedok ki cagak, mula rumah tangga ki angger sing wedok rosa ya rosa. Nggih, pokok sampean rosa ki rosa. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke sregep salat, anake ya sregep. Mergo sampean ki cagak, mergo anake gampang melu ibuke. Ngono lho. Delok niku lak melu ibuke kuwi. Ha, iya ta lho kae. Kuwi njajal itno enek ing ngomong yang. Lho, anakmu kuwi bulek sampean salat ngadeg ngene, kula anakmu melu salat. Sampean ngadeg ngene, anakmu lak melu. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kuwi lek genten nyepak, moh. Ibu salat ya, aku ya salat. Ibu ki wenyih iki. Man Allahu Akbar kok lak melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu ya mbeb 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 lho tenan. Mula wong wedok kuwi cagak. Hoi. Plosorejo ki bocah-bocah sing gak salat ngapunten mergo ibuke ya ora sregep. Ngono lho. Anake ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Mergo sampeyan kuwi cagak. Ngono lho. Lha saiki ruwet to, anake ning TPQ kudungan, malah ibuke ngeterne ra kudungan kok. Wonge teko to? Wonge ning ngisore sotingan kuwi to? Lho, anake kudungan brukut, malah ibuke ngeterne nggih celana SMS, silite metu sithik kok. Lha terus sing dicontokne anak ki lho apa? Sampeyan kuwi cagak. Ngono lho. Arep melu apa ya melu wae, tapi sadurunge melu ki mikira, aku lek melu ngene iki disawang anak pantes apa ora. Lho, ngono lho. Lek ora pantes aja melu. Mesakne anake. Jadi lek enek Agustusan, enek karnaval joget, aja melu. Kuwi disawang anak ora pantes. Lho, kok malah ibuke joget ning dalan, ho ah ho ho ah. Enek ta sing melu? Wonge teko ta? Wonge seragam ta? Duh. Jadi Isra Mi'raj ki mergo susah Kanjeng Nabi ditinggal garwane, ngono lho. Mula wong wedok ki tenan cagak. Weh. Kene enek karnaval hu-ahuki. Sampeyan ya miyok. La ilaha illallah. Miyok. Ya Allah. Winginane kula ngajeni Trenggalek, Pak Lurah. Lurahe tak omongi, Pak Lurah, sok ning akhirat ki enek wong mlebu swarga. Mergo enek eri ning dalan kuwi disingkrihne. Lah kuwi diapresiasi karo Allah, enek eri ning dalan disingkrihne. Akhire wong lewat dadi penak. Dadi wong liwat iki maune repot mergo enek eri iki lho. Terus rine disingkrihne, wong liwat dadi lancar. Kuwi sok mlebu swarga wong niku. Lah sok iki Pak Lurah, enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Pak Lurah batin cangkemmu ngono. Tenan Lurah. Mula sok ben aja dienekne uahuke, ganggu wong liwat. Malah 12 sap. Bu, pret. Bu. Kok men nyamiyak ya. Lho, sok enek wong wedok mlebu neraka ki mergo melu karnaval ganggu wong. Aja miyok. Lho, panggah miyok. Bolone sampean jek akeh, Pak Lurah. Panggah miyok. Huahuke miyok. Lek nyok men mlebu neraka piye? Miyok. Miyok apa ya? Miyok. Lek mboten miyok tapi ndelok. Sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Bu, sampean ki cagak. Bu. Lek arep melu apa-apa mikir dhisik, disawang anak pantes apa? Lha iki nek TPQ iki sing enekne kan termasuk Madin Hidayatul Muqtadiin to. Ngono lho. Diojok pisan-pisan enek wali murid ngeterne anake nang TPQ, anake kudungan, ibuke ra kudungan, ojo sampe. Oh, adang ibuke malah nggae kaos ketat, celana ketat. Oh, anake dilungguhne ngarep yuh. Numpak Scoopy lek lungguh rodok degek, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire kathoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontokne anak iki lho apa? Kuplukan kae. Meling, meling lho. Pengajian ya kuplukan lho Mas Bro. Kalau delok konten-kontainer kan delok kuplukan kabeh. Kuwi nyilih tek sapa kuwi? Nyilih tek sapa? Ngono kuwi dhek batin kiai kok kenyeh. Ora mbok undang aku golek liya. Oke kok liyane tek. Piye aja miyok nggih. Miyok. Pun para hadirin, tapi akhirnya Kanjeng Nabi ki di Isra Mi'raj nih, akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Tapi asline Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu Allah ingin menunjukkan kebesarannya. Linuriyahu min ayatina. Ning akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah salat. Dari sini kita bisa menarik kesimpulan ibadah sing termasuk mulya niku ibadah salat. Mergo lek poso haji niku lewat malaikat Jibril, tapi lek salat niku langsung Kanjeng Nabi ditimbali Allah. Mula padha-padha ibadah, salat itu beda. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne niki mek wong waras-waras tok. Lek sampean lara oleh ora poso Ramadan. Lho. Jadi wong poso Ramadan ki wajib waras. Lek lara malah oleh ora poso. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok mben lek ning Plosorejo enek wong Ramadan kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne pancen kuwi wong. Lah piye ndang golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum Pak D, waalaikumsalam. Luputku ngapuronen, lagi ngerti iki lho lek awakmu lara. Lara piye lek iki sasi Ramadan awakmu rokokan karo ngombe kopi berarti awakmu kan yo lara. Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Beda malih kaji. Kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne kaji ki mek wong sugih-sugih tok. Jenengan lek melarat dipenging kaji karo Allah lho iki lho agama ki penak. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong melarat. Mula tetengere wong sugih apa ora kuwi wis kaji apa urung. Omahe tingkat tumpakane roda papat, kok urung kaji berarti melarat. Lho nggih. Lurah Plosorejo wis kaji apa dereng? Oh, berarti lurahmu wong. Iya. Dadi lek Pak Lurah liwat ngarepmu, kelek wong melarat liwat, kelek wong melarat liwat. Ngono. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa durung? Oh, dereng berarti rata-rata sing rawuh wong. Termasuk sing ngomong ki ya urung kaji padha karo lurahe. Berarti sing ngomong ya wong kere. Beda karo salat, Pak. Lek salat iki gak ndelok sugih, gak ndelok melarat. Sugih wajib salat, melarat ya wajib. Lho. Lara ya wajib salat, sehat ya wajib. Lho, salat iki ternyata koyo ngono kuwi. Lah awake dhewe iki kadang lucu, lek wis lara ngono ora salat. Rumangsane wong iki lek lara oleh ninggalne salat, gak oleh. Wis jajal sesuk maghrib sampean tindak ning rumah sakit Blitar. Delok sing turu maghrib gluntung lek pagang gluntung ora salah. Anake takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" "Heh, ayahmu lara." Lho. Dadi rumangsane wong lara ki oleh ninggalne salat gak oleh. Gak oleh. Mula jenengan sering tak peseni, jenengan iki lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Mergo lek enek wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya mati. Lho lara kok kemungkinane mati kok ora salat, ya kendel to termasuk. Lho lek sampe mati ninggalne salat ya mati elek. Mula jenengan lek ngendangi wong lara iki kudu wani nakokne piye salate, piye Pak D salate. Kudu salat ora iso ngadeg karo lungguh. Mulumah murep miring oleh karo mripate kedip-kedip oleh. Sak isomu Pak D lho. Lah rata-rata wong Ploso karo wong Plosorejo kuwi lek ngendangi wong lara ora salat, apa ora tau nakokne salat. Lah nyapa? Lah tibakne sing ngendangi ya ora. Tapi mosok kabeh wong dipenging enten sing mboten dipenging salat enek, sing dipenging salat ya panggah enek. Sitok wong gendeng tok. Sing dipenging salat mek sitok wong gendeng. Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning Plosorejo enek wong lanang kok ora Jumatan, aja dilokne. Pancen kuwi wong. Dadi lek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora Jumatan to, Bu?" Jawaban, "Ayahmu pancen wong." Lho lek ngono betapa mulianya salat. Sampai wong ki lho lek ora salat, naudzubillah. Jan ora ning bedane karo wong gendeng kan. Mula salat. Yo. Salat. Ben enek bedane karo wong. Kene akeh wong endeng akeh. Ning kene ning Plosorejo padha karo wong Elopuro akeh wong endeng. Oh, nyapa to manusa ki ning donya enek sing salat enek sing ora salat. Nyapa to ning dosa ning donya ki enek wong sing ibadah enek sing ora ibadah. Ada banyak faktor yang menjadikan orang itu mau beribadah. Yang paling mendasar namanya faktor iman. Yang kedua namanya faktor takut kematian. Yang ketiga namanya faktor hidayah. Jadi sing marakne manusa gelem ibadah ki siji iman. Piye ampri awake dhewe kudu semangat gelem ibadah ya kudu pancen iman. Wong iki lek imane rasa ya ibadah, tapi lek imane ndak rasa ya abot ibadah. Piye ampri iman niki muncul teng manah kula karo panjenengan. Pun kula mulai teko pinggir. Awake dhewe urip ning donya iki kudu duwe kesadaran bahwa manusia itu karo Allah dijadikan makhluk yang abadi. Kuwi sampeyan eling-eling. Manusa iki lek wis urip-urip terus. Manusa iki gak iso mati. Sekali hidup dia akan hidup terus. Manusa iki mek pindah alam. Lah winginane teng Plosorejo enten wong mati Pak Lukman niku lek cara Nabi mboten mati tapi pindah alam. Lek wonge panggah urip. Jadi ora enek wong mati ning alam kubur iki urip Pak, mboten mati. Oh, buktine sampeyan nek liwat kuburan didhawuhi kon nuluk salam kok. Sampeyan nek liwat kuburan didhawuhi kon nuluk salam, assalamualaikum ya ahlal kubur utawa ya ahlad diyar. Inna insyaallahu bikum lahiqun. Lho lek awake dhewe liwat kuburan kon nuluk salam berarti sing ning kuburan niku urip napa mati, Bu? Ora lho, Pak Lurahmu arep pidato uluk salam teng jenengan, berarti jenengan urip napa mati? Mergo sampean urip iki karo Pak Lurah diuluki salam. Mula jeneng Nabi dawuh, "Wong Plosorejo lek liwat kuburan uluk salam. Kenal ora kenal, salamu panggah dijawab." Lho, lek iso jawab to. Lho lek ngono kono urip. Mula musala Hidayatul Mubtadiin kan sering tepujian banter. Pendak malam Jum'ah ahli kubur bali nang. Berarti lek mulih iki urip apa mati? Sampeyan bar pengajian ora ya mulih. Lah nyapa kok mulih? Urip. Ngono ki enek sing muni ya lek ngono lek ziarah kubur aja jemuahmu salipan dalan. Lho lek ngono clear ora eneng wong mati. Mula ning Plosorejo enek tradisi utawa paket ibadah sing jenenge tahlilan. Mriki enten tahlilan nggih. Selamatan. Yasinan, kirim arwah, enek. Lah nyapa kok di tahlilan itu paket ibadah sing pahalane dikirim ning ngene sing ning alam barzah. Berarti sing ning alam barzah urip napa mati? Sampeyan duwe bojo ning sawah terus kok kirim, berarti sing ning sawah urip apa mati? Urip. Mula nalikane wong Plosorejo pindah ning alam barzah karo Pak Mudin lak ditalkin. Iki lho wong NU ki cerdas. Lho, nyapa kok ditalkin? Yo mergo urip kok akhirnya diomongi, talkin iku diomongi. Krana sing mati karo Pak Mudin akrab, akhirnya Pak Mudin lek nalkin ya biasa, Bro. Awakmu wis pindah ning alam kubur. Tak omongi ya, Bro, mari ngene awakmu ketekan malaikat loro, siji mungkar, loro nakir. Lek petuk malaikat loro ya ora usah wedi, tenang. Mergo malaikat loro padha karo awakmu ya makhluke Allah. Lek ditakoni sapa pangeranmu, jawaben pangeran kula Allah. Lek ditakoni sapa nabimu, jawaben nabi kula Kanjeng Nabi Muhammad. Lek ditakoni apa kitabmu, tegas kitab kula Al-Qur'anul Karim. Lek ditakoni sapa dulurmu, tegas dulur kula sedaya tiyang Islam. Lho. Mbok menawa kowe nek tambahan pitakon kangge persiapan ya tak omongi. Kok kowe ditakoni apa organisasimu, tegas. Organisasi kula Nahdlatul. Lho. Lho, lek Pak Mudin ngomongi dengan bahasa yang lugas, jelas, wi clear. Lek ngono wong ning alam barzah iki ternyata urip, Pak. Urip. Mula enek dawuh Kanjeng Nabi tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Apa sing dilakoni wong ning donya iki diketok ning ngene sing ning alam barzah. Niki wong tua jenengan, keluarga jenengan sing pun sedo, jenengan pengajian ki roh, roh, Pak. Fa in ra'au hasanan farihu. Dikala mereka tahu keluargane ning Plosorejo nglakoni kebaikan, farihu. Sing alam kubur ki seneng banget. Jenengan ki lek nglakoni ibadah, bapak ibu jenengan ki seneng banget. Mergo pancen amalul walad amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Sampeyan pengajian ini ki rumasane sampean sing oleh ganjaran sampean tok. Bapak ibu sampean sing pun sedo oleh. Oleh. Sampeyan deres Quran kono seneng, mergo nyapa kono oleh kiriman. Jadi wong iki lek wis mati, anake ngamal ning donya kebaikan kono oleh transfer kebaikan. Lho, kok penak men, Pak Lukman? Lho, kok penak men ta, wong urip sampean iki lek dipetani mek entek ge ngurusi anak kok. Lho, sampean iki lho arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Lho, lek saiki anakmu oleh kebaikan, ya sampean yo oleh to. Wong sampean nek belani anak sampe nyawa gelem kok sampean dijolne. Tenggon kula ki nek wong mati, anake mati, bapake nangis. Kula nglayat muni, "Pak Lukman, cara nyawa kena dijolne, tak ijolne, Pak Lukman." Ki lho wong tuwek lek urusan anak. Lho, sampean ngijolne penyakit wani, anak sampean nek lara ora mari-mari. Sampean wani kok matur ning Allah, "Gusti, lek kena dipindah, mbok dipindah mawon penyakit anak kula teng kula." Kaya ngono kuwi lha awak lek belani anak. Apa gak kok wehne anak? Wong sendok lho kok jenenge anakmu kok. Piring kok jenenge anakmu, mangkok kok jenenge anakmu, gelas kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang, aku ora ngerti aku. Oh, samar. Lho nggih. Sampai besok iki anak iki nalikane ngejak wong tuweke mlebu swarga iki karo malaikat gak oleh, anake protes kok. "Kula kan mlebu swarga dhewe, malaikat mboten. Kula iso dadi anak soleh ngeten iki sing kangelan bapak ibu kula kok. Kula sekolah SD, SMP, SMA, kuliah sampai teng pesantren MI Sanawiyah Aliyah, Diniyah TPQ Madin. Niku sing kangelan ngragati bapak ibu kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Kula ora lantaran bapak ibu kula gak iso dadi anak soleh solihah kok. Bapak kula lek golek ragat kula budal peteng mulih peteng kok. Udan budal, bledek budal. Lho, tenan. Bapak ki lek nyambut gawe malaikat sikil digawe sirah, sirah digawe sikil. Malaikat terus muni, "Lek mlaku piye?" Lho, mula lek jenengan nglakoni kebaikan, wong tuane ya oleh Mula jenengan kalau wis sering ta krungu hadis idza mata ibnu adama kene. Wong ki lek wis mati ngamale pedhot kejaba telu, salah sijine ya kuwi anak Lho, sampean gak pedhot. Ngono lho. Mula lek urip ning donya sing ati-ati. Mergo lek sampean nglakoni kebaikan wong tuane seneng. Tapi fa in ra'au su'an, kok sing ning alam kubur ki roh keluargane ning Plosorejo nglakoni keburukan, mereka bersedih, mereka berdoa, "Allahumma raji'anhu, ya Allah." kembalikan anak-anakku, keluargaku menuju jalan yang benar. Oh, Bu, lho, lek kono ning kono ki urip napa mati? Urip, sepakat nggih? Sepakat nek kono urip nggih? Lho, urip kono ki. Mula Kanjeng Nabi dawuh ju'ila lakumul abadu ilal intikal, he wong Plosorejo, uripmu kek karo Allah digawe langgeng. Awakmu ning donya ki mek pindah, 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 pindah. Biyen ning alam roh dipindah ning alam kandungan. Mari ning alam kandungan dipindah ning alam donya. Ning kandungan mek 9 sasi 10 dina. Ning alam roh lali mbuh pirang taun. Mari ning alam donya, ning alam donya ki mek rata-rata 60 sampai 70. A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in. Rata-rata umure umatku ki 60 sampai 70. Punjul teko 70 enek tapi titik. Kanjeng Nabi sing dawuh. Jadi rata-rata wong Plosorejo ki umure 60. Mula sing rawuh rene umur 59 punjul 10 sasi, kurang 2 sasi. Ora sampai bodoh. Sakniki golek umur 60 iya wis angel kok. Saiki kabeh duwe HP, ayo jajal diketik, sampean ketik. Rata-rata usia penduduk Indonesia. Niku teng Badan Pusat Statistik, Pak Lurah. Niku rata-rata kepala 4, kepala 5. Medeni sakniki umur niku. Sing 70 punjul barang enek iki. Biyo, hati-hati. Wis teko gapurane kuburan iki. Wis kari jongkrok ning ngene tok. Mula sering tak aturne sampean iki, lek ndelok TV selebriti sih lak umure lak cendek-cendek to. Mulai Nike Ardilla iki 17 tahun. Nike Ardilla, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irine, Yana Zain, misanan kula Zulia Perez. Nom apal, lho rumangsamu lek kiai wiritane. Ya ndelok TV barang. Ngene iki mangki kiai mripate roh wong ayu ya enah. Sampeyan roh Dokter Os ke, sing tukang ngomongin kesehatan. 39 ke. Kae lho sing ganteng dhuwur. Terus enek artis rada endek lemu Preti iki 35. Garwane Najwa Shihab pinginane 48. Dereng dangu to sapa kuwi, Empok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati, namine Vanessa Angel. Udah ora percaya neh to iki. Musdalifah kuwi Mbak Yuku kuwi. Lho, golek umur 60 wis angel, selebriti sing umure dawa mek Mbah Surip tok. Sing tak gendong kemana-mana iki. Mari ning alam donya awake dhewe terus dipindah nang alam kubur pirang tahun wallahu a'lam. Ya Allah. Jadi nalikane awake dhewe ning alam kandungan, alam donya ki alam gaib. Jadi awake dhewe ning kandungan, alam donya ki alam gaib. Lek wis ning kandung ning donya, alam kubur malah dadi alam gaib. Engko lek wis ning alam kubur, alam akhirat itu dadi alam gaib. Jadi mari ning donya dipindah neh ning kuburan. Lah ning kuburan pirang tahun? Lah iki sing rong genah. Sing jelas sampai putrane Nabi Adam sampai hari ini urusan kuburan urung beres. Bahkan manusa ki akeh sing ning alam kubur, Pak Lurah, karo ning donyane iki wis suwi ning alam kubur. Imam Nawawi ki ning alam donya umure mek 45, ning alam kubur wis 800 tahun. Imam Syafi'i ini wis sekitar 54, ning alam kubur wis 1200 tahun. Sunan Ampel umurnya mungkin sekitar 70, ning alam kubur wis 540 tahun. Jadi akeh manusa ki ning alam kubur karo ning alam donya dawa ning alam kubure. Ngono lah awake dhewe iki lek mbelani donya iki lho. So sampai ra Jumatan. Eh, yuk. Ya Allah. Ki lek munggarap sawah lho pirang tahun. Wong iki teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos ki tekku, ngawur. Mari ning alam donya terus dipindah ning alam kubur pirang tahun wallahu a'lam, dadi sok ki nek kiamat yu. Kiamat ki donya dirusak karo Allah. Bumi napa niku, air laut tumpah, gunung berterbangan, langit meleleh, bintang, planet, meteor bertabrakan. Akhirnya terus kullu nafsin dha'iqatul maut, sing duweni nyawa ning akhir zaman mati kabeh. Makhluk Allah sing keri dhewe mati jenenge malaikat maut, malaikat pencabut nyawa. Ditakoni karo Allah, "Kat, dalem Gusti, sapa sing rung mati?" Telas. Entek jik jik. Kari sapa? Kula tok. Ya wis, nyawamu jabuten dhewe. Akhirnya dijabut nyawane karo malaikat maut. Akhirnya gak enek sing sugeng kejaba Allah. Wis donya jan sirep nih wis. Masya Allah. Bar ngoten karo Allah dikai udan, enek sing dawuh 40 dina, enek sing dawuh 40 tahun. Bar udan kuwi wonge mulih. Bar udan wonge ora balik ketoke. Ya jane sing mulih iki, nek sing mulih sitake tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti nek sing mulih berarti kuwi rondo kuwi. Bareng ngaji rung malam Ahad iki lho, gek arep ning ndi to? Sesuk libur to? Oh, malam Senin ya, ya Allah, lali aku. Mari ngelokne wong. Bareng ngono dikai udan suwine 40 dina, mari udan manusa iki dibangkitne malih, Pak. Makhluke Allah sing diuripi dhisik dhewe malaikat peniup trompet. Akhirnya trompetnya ditiupne. Wong ning alam kubur bangkit neh. Iki lho, mulai akhirat iki wis. Tukul, tukul, tukul bagi tanaman di musim semi. Enek sing wajahe resik glowing bersinar. Lah nyapa? Mergo ning donyane blater. Petuk sapa gelem takon, petuk sapa gelem tersenyum. Wis ning akhirat lek tangi kubur wajah resik. Enek sing wajahe mencureng mergo angkuh, anggak, petuk sapa ora takon, lek rewangi merengut ae. Tek rapatek tandang mek maido. Wis tangi alam kubur wajahe mencureng. Enek sing tangi ku alam kubur ki tangane mencorong kaya emas. Di dalam tangannya banyak perhiasan. Mergo ning donya lek petuk sapa ngejak salaman dhisik. Ning donya lek enek kotakan ngelung nglebokne, Jumatan nglebokne, tangane mencorong. Enek sing tangi ku alam kubur tangane kepleh, Pak. Nyapa? Mergo ning donya lek rewang tukang ngentit iwak. Tangi iki kepleh. Wonge teko. Mosok sing seragam neh. Lho nggih. Enek to rewang dilak-diluk mulih karo bekem iwak. Ati-ati. Nggih kepleh tangan. Enek sing tangi alam kubur iki sikile rasa jelek, jelek. Mergo ning donyane sregep jamaah, sregep pengajian, sregep silaturahim. Enek sing tangi alam kubur iki mlakune dingklang karo jurit-jurit. Aduh, aduh, mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Iya sok ning akhirat aduh, aduh, mergo ning donya tukang ho a ho e aduh. Hati-hati awakmu. Ngene iki lek ora bolos sumpah ra tak omongi. Mok nyomen enek nyomiyok. Kowe timbang sok aduh. Mia. Ih, Pak Lurah jan pecintane cek akeh. Iki nyomben enek panggah miyok. Nanti nyomben aduh, aduh ndak apa-apa. Yuh, lurah iki nek dicintai rakyate masyaallah. Nek modele lurah jenengan iki kowe tok teko wajahe sabar napa nggih, Bu? Ya Allah, kula nyawang wong lugu wonten Pak Lurah masyaallah. Ketok wajah ini tenang lugu wonten Pak Lurah ya Allah. Petuk kula iki kula takoni niku Pak Lurah rawuh langsung aja. Niki Lurah. Nggih, mosok supeyi winginane teng kantor. Oh iya ya Allah. Jan ketok kula winginane ngaji ning Kediri lurah ya koyo jenengan. Sabar wedok tapi. Lho kok mulai tak alemi kok nyangoni ta. Lurah iki lho wedok nyangoni. Wedok. Lho, ning desa namine Rembang Kepuh Ngadiluwih. Lurahe yo ngene iki blater, tersenyum ngono wong. Tak lembeh lurah kok koyo ngene. Lah kok mulih nyeseli ning sakku, aku moh panggah dicecel-cecel to. Lurah wedok, masa lurah lanang kalah. Ngono ki sing batin kiai kok dremis. Dremis ora diwehi. Lho tenan. Enek sing mlakune iki karo brangkang, enek sing mlakune karo nglesot. Tergantung amale yut bangkit ke alam kubur. Enek neh sing mlakune iki melas Pak kaya ula, sur. Sur. Mergo tibake ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok diparani lewat mburi sur, hati-hati ki Pak Cuk. Sur. Sur. Mocok ning kene enek ngono kuwi. Ning tukang sur-sur enek. Liwat lawang mburi. Wonge ya teko. La ilaha illallah. Bareng wonten tangi terus digiring teng padang mahsyar. Padang mahsyar itu tanah luas tanpa batas. Niku dawuh Kanjeng Nabi srengenge niku kamik dari mailin koyok sak mil. Banyak orang yang tenggelam dengan keringatnya sendiri, saking panase. Kecuali orang-orang yang dilindungi oleh Allah. Teng padang mahsyar pirang tahun wallahu a'lam. Wong sak alam dunya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Plosorjo. Niku kumpul teng mriku. Mari ning padang mahsyar dipindah malah digiring mangke teng pundi? Teng hisab ditung amali. Panjenengan teng mriku menerima buku catatan amal sing apik dicateti dilung jenengan tampani tangan tengen. Ngapunten sing elek dicateti jenengan tampani karo tangan kiwa. Mari nggawa buku catatan amal dipindah malih teng mizan ditimbang amali. Pirang tahun ya Allah wallahu a'lam. Mari nang mizan timbangan terus sing terakhir kongkon nguwot nang jembatan penghubung antara surga dan neraka. Sing dawe ulama sirat, sing dawe wong kademangan siratal mus. Sing selamat belok kanan mlebu swarga. Naudzubillah, sing gak selamat ceblok nuju neraka. Masya Allah. Lho lek ngono perjalanan kita itu masih panjang, Pak. Ada 5 tempat yang akan kita lalui alam kubur. Padang mahsyar, ditung amale, ditimbang amale terus kongkon nguwot nang jembatan. Lah 5 tempat ini butuh sangu jenenge ibadah. Niki lho Pak, wis ketemu wis. Lah wong sing gelem ibadah ki berarti wong sing sadar lek perjalanannya masih panjang. Sadar lek enek alam jenenge akhirat, iman lek enek akhirat. Lah ibadah ki kangge sangu nang akhirat. Ngono lho. Mula ibadah aja kok gathukne karo donya, Pak. Ora sah gumun nek ning Selopuro ning Kademangan enek wong sregep ibadah melarat. Orang ibadah malah sugih. Lho jenenge salat lho, bedino jamaah, jenenge kere kuwi ora barbar. Lho malah enek wong ora salat iso sugih. Lho kenapa bisa terjadi? Lho pancen salat iki ora kangge sugih, salat iki kangge sangu lek wis mati. Yo. Aja gumun nek ning kene enek wong sregep salat duha nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak sak. Lho pancen salat duha ora kangge panen, salat duha ki ibadah kangge sangu lek wis wis. Mula sampean ki lek ndek bojo sregep jamaah. Kok melarat, omah sebelah ra tau jamaah nang musala kok malah sugih. Padahal mek selingkuh tok. Lho kok malah sugih. Bojomu sing bedina jamaah melarat ra barbar. Aja salah paham. Sampe nek salah paham terus bojone diomongi, oh alah ya kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki lho selingkuh tok malah sugih. Lah aku kudu piye tebuk? Mulai sesuk leren olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Wong Kademangan karo wong Selopuro ki kesel ngibadah ki mergo nyapa? Mergo ngibadahmu ki kok Kompensasikan dengan uang. Mula aku lek nek wong Plosorejo sregep jamaah nang musala iki, kula mek mikir Pak Lurah kuat pirang tahun. Mergo ibadah ki, salat jamaah ki ning donya lek kok hitung materi ndak oleh apa-apa. Lho, senengane lho seprono seprene salat lek dingen oleh apa to? Ayem eleh tanggaku ora salat kok ya ayem. Malah sing sregep salat ya ini darah tinggi ya ora mudhun-mudhun. Sing ora tau salat ki tensine normal. Mula kadang salat iku kudu leren. Lah, salat malah tensine dhuwur. Salat yo anggap melarat, lha rumangsane melarat ki sugih ki mergo salat. Sugih ki jatah kok ngene Allah, sugih ki takdire Allah. Ngene lho yo, sugih ki takdir. Ora mergo sregep ibadah, ibadah ki dhewe. Ngono lho. Wong ki lek ditakdir sugih ora iso melarat. Wong lek ditakdir melarat gak iso. Pancen wis takdir. Heeh, lek melarat yo lek ning kono wis tulisane KEKRER ya panggah njleput. Ngono lho. Ning kono kuwi wis enek tulisane, sugih ki takdir. Lho, lek ngono nyambut gawe apa? Lho, nyambut gawe ora gawe sugih, nyambut gawe iki nuruti perintahe Allah. Urip ning donya kok nyambut gawe iki ibadah. Ngono lho, ora ning hubungane karo rezeki. Padha karo sampean diundang genduren, aja kok niati golek berkat, mergo berkat kuwi jatah. Ning ndi, Pak De, genduren nyapa ben oleh berkat? Oh, pekok kowe iki. Berkat wis genah kok. Dene ora iso nyang genduren, aja susah, lek pancen jatah dititipne kancane. Mula ning Plosorejo enek jenenge Bandu. Lho, yo enggak iso nyang, Mak, iki kowe cekluk lek entuk berkat iku. He. Dititipne kancane. Mula sampeyan iki lek genduren aja kok niati golek berkat, wong barang genah kok diniati lho. Sampeyan niati ibadah, ngono lho. Kaya aku ngaji rene tak niati golek sangu, oh, goblok, wong barang genah kok diniati lho. Aku rene iki niat ngaji nuruti dawuh Allah, kon terusne perjuangane Kanjeng Nabi, titik. Ora mikir sangu, Pak Lurah, wong barang genah kok. Kaya pegawai negeri lho, nyambut gawe kok diniati golek bayaran. Lho, wong bayaran kuwi lho mesti genah kok niati iki. Sampe nek dadi guru sampe niati mulang, niati nuruti perintahe Gusti. Aja niat golek rezeki, rezekimu ki wis mesti enek kuwi. Ngono lho. Mula aku ngene iki ora tau mikir sangu iki, nyapa wis enek sing mikir kok. Krungu apa ora mburiku iki? Ngono lho, yu sugih iki jatah, nyambut gawe iki perin. Jadi sampeyan lek diundang genduren aja kok niati golek berkat. Aja samar gak oleh berkat. Mergo undangane 70 lek nggih berkat panggah 75. Ora tau ngepas to, Bu. Lah, berkat wis disiapne awit jenengan dereng dugi wis siap. Rezeki iki wis siap awit jenengan dereng wujud wis siap ning kono, wis enek. Ngono lho. Woi. Nomor loro, sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kon sugih ya angel. Wong lek ra potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Kuwi pancen potongan kere. Mbok ditumpakne pickup, lah kok Plosorejo Medion iki malah ora mabuk, malah ngadeg karo nampek angin. Oh, pancen balungan kere kuwi. Potongan. Ketok to potongan sing sugih-sugih kan ketok. Wong lek ora potongan sugih ditukokne anggur sak kilo 60.000 ya ora doyan kok. Mbok ditukokne juwet iki lho kok malah seneng. Kan meh padha juwet karo anggur iki. Ngono potongan. Wong kuping lek ora potongan sugih dikai mas-masan ya. Heeh, nyenyek kok. Mbok dikai biting lho kok malah garing. Kuwi jenenge kuping kere. Ditenang. Mula sampeyan ngibadah iki ora ning hubungane, ngibadah iki kangge sangu lek wis mati. Ngono lho, Bu. Mula sering tak aturne, awak sampeyan iki ning donya butuh duit, pancen duit iki sing kena digawe tuku nang donya. Sampeyan ning donya tuku karo salat ora payu. Moro-moro ning Kademangan tuku montor, mbok bayar apa salat? Ya ora payu. Tapi sok ning akhirat duitmu sing ra payu. Salate sing lho ngono lho. Lah, mula awake dhewe ning donya ki ra patek semangat ibadah, pancen ning donya ki butuhe duit. Lah, sampean gelem ibadah ki mergo iman nang akhirat. Lek ning akhirat sok sing payu ki sing kenek gawe nuku swarga ki duduk duit, gampangane ngono. Sing kenek gawe nuku swarga ki jenenge Lho. Lho, lek ngono ibadah ki ora kangge saiki yo, ibadah kuwi kangge sok. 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 Diomongi kok menteleng itu. Ibadah ki ora kangge saiki, tapi kangge. Mula awakmu lek budal jamaah takoni, "Yuk sregep jamaah, olehmu apa?" Jawaben, "Sok." Budal pengajian muslimat, kok sregep pengajian, olehmu apa yuk? Kok sregep deres Quran to ya olehmu apa? Kok sregep sedekah, olehmu apa? Bojomu takon, "Bu, Pak Lukman mau lek ngaji judulnya apa?" Iki lho sing cara redaksi Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya kuwi wong-wong sing iman karo barang gaib, barang ora ketok. Lesane Lukman lek nembung esuk. Barang ora ketok esuk, alam kubur iki ketok apa ora? Nikmat kubur mboten ketok nggih. Mula lek Quran nembungne gaib, ora ketok. Lek kula nembungne sok. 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 Ngibadah ora kangge saiki, tapi kangge sampean ki ngaji lek kok hitung ning donya enggak oleh apa-apa, Pak. Tapi lek sampean iman karo sok, Kanjeng Nabi dawuh, ndi-ndi enek wong gelem teko nang pengajian. Sampeyan rungokne. Banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arba'una baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian, karo Allah dibangukne omah ning swarga. Sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Swarga iki ora saiki, tapi wis dadi ngajimu ki karo Allah lek nguwehne. Pak Lurah barang lek nyangoni kiai oleh ya. Dijoli akeh sok. Nami nek lem, nek ndak lem ya ndak oleh tok. Lho ya ndak oleh. Nek iki lem ya tok oleh. Sing tukang ngadzan teng musala niki piyantune rawuh, Pak. Pak, sampean sregep adzan olehmu apa jajal? Hei, takoni saiki kok sok. Mula ning musala iki sing adzan ra tau royokan. Sing adzan panggah kuwi. Ya lah, nyapa pancen ning donya adzan kuwi tak oleh ta. Lho, sampean ki gelem adzan mergo dodomu enek imane. Adzanku lek ning donya kuplukku panggah, klambiku panggah, sarungku panggah. Sampeyan gelem adzan ki mergo pancen adzan ki ning akhirat dituku larang karo Allah. Lho, sampe Kanjeng Nabi dawuh, khamsatun wajabat lahumul jannah, enek wong 5 sing digaransi mlebu swarga. Jadi dituku swarga karo Allah. Kula sebutne loro, siji almar'atu salihah muti ahli zaujiha. Wong wedok sing karo Allah apik, wong wedok sing karo Allah gelem ngibadah, tur karo sing lanang bekti, kuwi mesti mlebu swarga. Ngoten lho. Tapi sregep wong ibadah kaya apa wong wedok kok karo sing lanang tukang getakan, kuwi lawange swarga dikunci rapet. Kono batin terus. Wis saiki golek wong wedok bekti karo wong lanang ya wis angel. Pengen roh buktine, aku tak takon wong wedok sakmene iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh endi? Blas. Nitoke nek. Nek mene iki sing basa karo sing lanang nitoke nek. Nek karo Pak Lurah basa. Tahu ditukokne apa awakmu? Heh, tahu pisan ditukokne BH. Suami jenengan njaluk omah digawekne motor, tukokne mobil, tukokne gelang, tukokne kalung, tukokne he. Sampai binggel ditukokne sak klindinge pisan. Saking sayange karo sampean. Karepe lek sampean metu ka omah, bojomu ben panggah krungu klining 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 klining. Kaya ngono ki lho bojomu le sayang karo sampean. Apa ora diweni sampean, Dik, dalem Mas, sawah sak parine peken, tegalan sak tandurane peken, Dik. Omah sak isine peken, Dik, kandang sak isine peken, dompet sak isine peken, kamar sak isine peken, Dik. Sampai sual sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne. Ngono e kon basa angel masalah. Wong wedok iki lek salihah tandane pertama gelem basa. Mergo suami jenengan pemimpin. Sampean karo Pak Lurah basa, itu perintah agama. Awake dhewe diperintah kon hormat karo pemimpin. Sampean hormat karo Pak Lurah basa, betul. Tapi sampean kudu ingat suami panjenengan juga seorang pemimpin. Dik, dalem Mas. Kopi, Dik, oh nggih, siap Mas. Urung gawekne kopi ganjaranmu teng telecek mergo basa. Lek nyeluk Mas aja Kang, kaya kancane ngarit e. Kae malah enek nyeluk sing lanang kek barang kae. Kok dikek kok lagi mulih kek. Lah rumangsamu bojomu tekek apa piye? Bu, dalem yah lho. Kopi Bu, oh nggih ya, siap lho. Bu. Bun Bunda, dalem Pak Nda lho. Kopi Bunda nggih siap Pak Nda. Lho kaya ngene iki lho wayahe jenengan iki siji basa. Apa mama, papa, ma, dalem pa lho. Memuliakan. Kadang sing kuwenyi ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih. Melarat ya oleh. Cuman kacek lek ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk nimpale tong. Lah mama ngentas karak. Mama kok ngentas karak ya. Mama ki yo ngongkon pembantu to ngentas karak ki. Apa abah umi, umi dalem bah. Kopi mi oh nggih siap bah. Lho mening. Kadang sing kuwenyih protes ora kiai abah karo umi. Lah rumangsamu abah karo umi kudu kiai, wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik otuk. Lah umi ngrekap togel. Bu, basa nggih. Wong karo Pak Lurah lho melipis. Saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak karo bokonge mundur-mundur lho. Tuh aku sing lanang apik-apik, Dik, masak apa? Lompong. Ya Allah, Dik, lompong lho pakane grameh ya kari biadok kayak kenyih. Sirmu piye? Lah wingi tak omong tak kon jangan ndok tadi. Apa jangan ndok? Ndokmu lho jangan. Ki ngono ki lek muni anake. Dadi anake pendak-penduk bapake ya ndokmu kon jangan. Siji basa, Bu. Wong wedok salihah iki tandane lek ngendikan karo pemimpine basa. Nomor loro nek ning ndi pamit, kuwi lho wong salihah iki. Yah kula badhe teng Kademangan, heeh. Yah kula badhe teng Lodaya, heeh. Yah kula badhe teng Nglingi, aja. Ya aja budal. Wong wedok iki lek metu ka omah ora pamit, ora dililani pangeran, ora dililani Allah. Ridhone Allah iki didalang ridhone bojo. Ngono lho. Iki mau pengajian wis do pamit. Pamit. Pamit ning ndi pamit, ning toko pamit. Aja kaya wong genku ora tau pamit. Gelem pamit iki pas ninggal memean tok. Musuh ninggal memean yah mendung-mendung akar ning Kademangan awas nek udane tak tunjuk ndasmu lho yah kowe. Nomor telu lek enek apa-apa tulung Bu, pemimpin jenengan taruh depan. Sampeyan itu ndak punya hak tentang diri sampean. Karena ar-rijalu niku qawwamuna 'alan nisa. Lek enek apa-apa sing lanang to ditelek ngarep. Mbak sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan njawab kudu ngene sik, tak matur bapake cacah lho ditelek ngarep. Lek bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Lho ngono lho jawabane iki. Mbak sida nderek ziarah apa ora sik? Tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ora. Lho. Mbak sida nderek arisan apa ora sik? Tak matur bapake cacah. Lek bapake cacah pareng aku nderek lek ora ya ngono lho. Aja kaya wong-wong kuwi sing sembrono kuwi. Mbak sida melu arisan sida, melu pira 5. Gak pamit bojomu, apa bojoku manut karo aku. Wah, cang wong wedok PKK iki pekok aku ngono. Bu. Bu. Basa. Kono to wenang ngono kuwi. Kuwi sing lor. Engko kok baleni Pak, balenono ku. Pak Lukman muni krungu. Krungu ndek kuping kok. Nesu dek. Mula sering tak aturne wong wedok iki metu ka omah ndak patek oleh karo agama. Nggih, wong wedok iki cenderung ning omah wis mening. Mergo nyapa ning jero omah lho golek ganjaran penak. Sampeyan tak kaya amal sitok, engko sampeyan amale gak usah ragat ning ganjarane gedhe. Endi-endi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek, diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad, Pak. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah lho yu. Nek rono umroh ragat 35 juta. Kaji antri 26 tahun, saiki 60 juta. Teko kono yuru kepara iso ngambung Hajar Aswad, tibane ning omah sampean duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Kayak ngono kuwi. Niki makna murate, makna kesimpulane, endi-endi nek wong wedok gelem ngambung tangane sing lanang, kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, apa kula badhe teng peken, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Ya, kula badhe pengajian ning ndi saiki? Ning musala Hidayatul Mubtadiin. Heeh, hati-hati. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Enak. Sing lanang arep budal ning kantor, dieling-eling, tase dicepakne, helme, jakete. Sing lanang tut niku emperan, goyah helme, goyah jakete. Mboten usah keseso ya, ademangan dalane rame, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lalak tenan, rumangsamu wong sugih tok. Saki karo arite cepakno yu, tut niku emperan. Karo muni ngene goyah saki, goyah arite, terus dipeseni. Ngatos-ngatos ya lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket tok kok campur semangka to ya. Sampeyan ngarit apa bajing to ya? Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal macul ditlateni yu, pacule cepakne. Tut niku emperan, goyah pacule. Ngatos-ngatos lho ya lek macul. Lah nyapa tedhek? Wong sak plosor jodo ngrasani jenengan. Lah nyapa? Terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya? Sawah kok galeng kali nyolot ombo nyolot sok ning akhirat dikempit sampean karo bumi. Kepacul, kepacul kok sak menumbane. Aja dibaleni. Heeh, sepurane. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Iki engko amalno yu. Ora usah ragat ganjarane gedhe. Niki mengke jenengan lek kondur pengajian, kondur dhisik. Lawange ndang dibuka, bar dibuka ngadeg ning tengah lawang ngenteni sing lanang kondur kok pengajian. Ketok sing lanang teko ndang disambut, wahai suamiku, pundi yah astane? Bojomu mek menteleng ngene. Bar kowe dicedheki, kowe bar pengajian kok kaya wong edan. Wis muga-muga sing rawuh menjadi istri yang salihah. Nomor loro wong sing mesti mlebu swarga waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid saka pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep adzan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang adzan ning donya enggak ada nilainya, Pak. Boleh dikatakan cara barang enggak rega, tapi karo Allah ning akhirat dituku larang. Digaransi mesti mlebu swarga kuwi lho. Dituku swarga ning akhirat, ora saiki tapi Pak, ning donya ora usah duwe amal daki-daki, sregep adzan ning musala kuwi lho. Sampeyan digaransi mlebu swarga, Pak. Tapi sak jamaahe lho ya. Aja adzan tok bar klithih-klithih mulih. Lho bro, kok adzan tok lho Pak Lukman kon adzan kok kowok kowe iki. Lho lek ngono jelas bahwa ibadah iki kangge sangu lek wis ning akhirat. Yo. Sawangen wetengku diluke. Bayi ning kandungan iki lho nyapa to kok diparingi sikil, tangan, lesan, kemaluan. Lho ora lho bayi ning kandungan dikeki sikil kok apa kon playon to? Dikei lisan apa kon nyanyi, dikei mripat apa kon nyawang. Dikei jalan depan apa kon pipis, jalan belakang kon ngek, mboten butuh bayi ini. Mula bayi iki protes, "Gusti, damel napa kula kok diparingi sikil? Damel apa diparingi lisan, kula mboten butuh teng kandungan. Butuh kula namung setunggal, Gusti, apa? Plasenta." Wis. Bayi iki lagi paham pentingnya sikil lek wis pindah ning donya. Basa ning donya bayi sadar, "Ya Allah, tibane sikilku kanggene saiki to." Ning kandungan sikil iki ra kanggo, lagi kanggo lek wis pindah ning donya. Oh, mripatku ki saiki to, kupingku saiki to. Silitku saiki to, silit ini kandungan ra kanggo. Ning begitu nglahirne anak ndak disilit, ibuke bingung lek dandakne silit. Malaikat jane wis ngomongi, ditakoni malaikat, "Kula kok diparingi tangan teng kandungan damel napa?" Malaikat muni, "Sok." "Kula kok diparingi lisan damel napa?" Kaya awake dhewe, malaikat, "Nyapa awake dhewe kula kok diaken salat? Kok kengken jamaah deres Quran pengajian. Kula ning donya butuh kula mek sitok, apa? Duit." Jenengan lagi sadar pentingnya jamaah. Lek wis sok pindah nang alam kubur, "Ya Allah, tibakne jamaahku kanggene saiki. Ya Allah, deres Quranku, ya Allah, sedekahku, ya Allah, pengajianku." Ning donya gak jamaah ndak masalah. Koyok bayi ning kandungan gak disikil ndak masalah. Bermasalah lek wis pindah ning donya. Mula lek enek wong Plosorejo ning donya ora ibadah, koyok bayi pindah teko kandungan nuju alam donya dalam keadaan cacat. Roh koncone duwe sikil, "Loh, kae kok disikil, aku kok ora, kae duwe mripat aku kok ora, kae duwe lisan aku kok ora." Awake dhewe lek ora ibadah ning donya urung getun. Lek wis getun awake dhewe ning alam akhirat, ning alam kubur, "Lho, kae kok duwe jamaah, kae kok deres Quran, kae kok duwe sedekah, aku kok ora." Lho, lek ngono clear, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Yo. Sok. Engko wiritane kuwi ya yo lek mlaku sok. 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 Tapi lek petuk aku aja muni, "Pak, sok." Mula nyapa, Pak, awake dhewe iki urusan donya karo urusan ibadah. Ora kiai, ora santri, ora pejabat, ora rakyat, kok semangatan urusan donya to awake dhewe? Wah, lek urusan donya ki prinsipe siji, aja kalah. Duwe omah aja kalah karo tanggane, dulure, kancane, duwe motor aja kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe mobil aja kalah, duwe klambi aja kalah, duwe kalung aja kalah, duwe gelang aja kalah, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yu robani, tek kula robina. Duwe kulkas aja kalah, aku ndek kulkas satu pintu, tek kula dua pintu. Kono muni ho tek kula tiga pintu. Mburi bengok tek kula ndak enek pintune. Awake dhewe iki lek urusan donya aja kalah. Tapi nyapa mbosok urusan ibadah kok gak duwe prinsip aja sampai kalah ya? Roh tanggane sregep jamaah ning musala iki mek ndomblong, kok ora yu lek budalmu bar azan iki lho aja sampai kalah. Sadurunge azan kudu budal. Nah, enek. Kadang ning musala akeh wong sregep jamaah ora malah pengen jamaah, malah pengen dodol weci ya. Roh tanggane sregep poso sunah pendak Sawal nyawal, pendak Senen nyenen, pendak Kemis. Domblong kok ora yu lek wis sregep poso Senin Kemis, iki lho aja kalah awal bulan, tengah bulan, Tasua, Asyura, Arafah, Tarwiyah, Rejeb aku kudu poso. Gak. Tapi lek donya aja kalah, aja kalah, aja kalah. Tapi lek ibadah blas prinsip aja kalah diguwak ning Segara Kidul. Nomor loro, awake dhewe urusan donya duwe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Wis deloken. Ora kiai, ora santri, pengen tambah, di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah ning Plosorejo tuku perumahan, nang Kademangan tuku perumahan, nang Blitar tuku perumahan, nang Kediri. Wis pengen tambah. Mula sampean rasa kaget nek kono enek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, ya kuwi wateke manusa. Malah saiki enek wong saking pingine tambah sregepe ngibet nyambut gawe pah. Ya tenan, awake dhewe pengen tambah. Sampai pegawai negeri lho jenis setahun 12 sasi, digaji ping 12 ya njaluk tambah gaji ke-13. Apa enek bulan ke-13 sih? Kok enek orang nyambut gawe digaji ki ya ning Indonesia iki. Wis dikai gaji ke-13 jaluk neh keempat. Dilungkas jaluk neh kelima. Ya ngono ki manusa ya, ora kiai ora santri. Ngapunten, Pak Lurah, jenenge lurah itu kayak jabatan 6 tahun ya mlayu nang Jakarta demo, njaluk tambah 2 tahun. Loh, ora maido, pancen manusa lek urusan donya pengen tambah, tapi besok urusan ibadah belas gak pengen tambah. Eh, sing ora tau jamaah kok nambah jamaah ya ora. Mula delok ning musala iki sing jamaah panggah kuwi. Ora tambah-tambah. Wedok ya papat, yutun, yujah, yusri, yujem, wis kuwi wis. Wis ora tambah, eh, sing ora tau tahajudan kok nambah tahajudan ya ora. Awake dhewe urusan ibadah ora tambah kok susah iblas. Eh, ora iso maca Quran kok ya pengen iso maca Quran ya ora iki. Kok terus mikir, ya Allah, yu awake dhewe iki lho wong Islam kok ora iso maca Quran kok ya lucu men. Ayo te yu maki tuwek belajar ngaji Quran. Wong dawuh Kanjeng Nabi, ngaji iki gak enek telate, pokok jek urip diperintah ngaji. Ayo to yu ning musala dibentuk TK. Apa kuwi yu taman kawak-kawak? Ayo matur ning ketua takmir, malam Rebo mulai maghrib sampai ngisak mbok denekne belajar ngaji Quran beh ndahne mulyane. Ning Plosorejo wong tuwek-tuwek nglumpuk ning musala Hidayatul Mubtadiin, bar maghrib ngaji bareng. Ro fathah ro tak kasro i diwaos jemblem. Ya tenang ya awake dhewe. Nggih napa nggih? Lek donya pengen tambah, lek ibadah gak pengen. Nomor 3. Urusan bondo donya awake dhewe duwe prinsip betah. Ah, lek ngomong ning donya, jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho. Betah. Ya Allah, jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi le betah. Jenenge omahe ning Kademangan, dines ning Selorjo lho. Bedina nyang ya betah. Lho nggih. Jenenge ndelok dangdut akademi lho kudu ngising 6 jam dimpet. Betah. Dadi lek urusan bondo donya betah. Basa urusan ibadah blas ra betah awake dhewe. Deres Quran 5 menit mripate diucek wis ora betah. Ngrungokne pengajian wis molet ngiwa, molet nengen. Selonjor tekuk, selonjor tekuk. Wis ora betah. Lha iki tak lirik tak sawang ket mau wis mulai doyong awake. Wis mulai miring ngene iki. Wong mau ku lho agek teko jejeg ngene. Lha kok suwi kok ngene ta? Ini malah enek sing wis nemplek ning wesi karo wis koyo layangan pedhot. Ser ser ora betah. Wonge klambine abang ta. Ya ngono kuwi ibu lek ibadah ki ra betahne. Ngantuk ngono. Iya ta? Tapi lek donya kok betah. Jenenge ning Kademangan lho Agustusan, enek gerak jalan 6 kilo lho kuat. 6 kilo lho teko finish. Lah omahe karo musala 6 jangkah lho ya ora tau nyang. Gerak jalan kuat kok jamaah ora. Gerak jalan yo mlakune tok enek aturane. Sampe nek tangan iki, yo rungokno. Sing maju sikil iki, gerak jalan ki ngene. Sampeyan ngene iki rasah. Lho ngono ki ya dinyangi iki gerak jalan enek aturane iki 6 kilo kuat. Lah ning musala iki mek 6 jangkah mlaku karo ngene ya oleh, mundur ya oleh, joget ya oleh. Ngono kuwi ya ora nyang. Wonge teko ta? Senden-senden wesi ta? Wuri kae lho Ibu. Muga-muga panjang umur barokah. Lah tenan, lho jenenge melu karnaval Agustusan iki. Gek macak manten. Gek mlaku niki mek kenduk, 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 kenduk. 7 kilo ya teko finish. La ilaha illallah. Omahe karo musala Hidayat tadi mek 7 jangkah iki ya ora tau nyang. Alasane men-men setahun. Iki menstruasi apa mencret. Lah aku gak nglarang gerak jalan, gak nglarang karnaval. Lek karnaval kuat, gerak jalan kuat, jamaah ya kudu. Kuwi jenenge sampean ki berarti nek ngono kuwi jujur karo Allah. Ya apa ora? Enek wong darus sampai jam 10 bengi lambene wis kenyih. Enek karnaval ke jam 1 sampai subuh lho ya enek sing protes. Ya apa ora? Wong darus kok diumumne pengumuman sedaya mawon, lek darus pun sampai jam 10 bengi nggih. Ngono ki ya diumumne, basa horeg sampai subuh ndak diumumne. Ya kaya nak wani nyawang aku. Wonge ning mbuyiku. Ngapunten Pak Lurah. Aku ora disangoni iki lek tak terus niki. Lho nggih, lho aku ora nglarang. Ngrungokne karnaval ora nglarang, tapi lek kudune karnaval sampai koyo ngono lho, sampai sap 12. Lho alah mek speaker ngene biyo, ya ngono iki manusa. Lek urusan donya kok betah ibadah ra ndi betah. Mulai nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ra payu. Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim, imami salam makmume bar. Nyapa bro kere nek ngimami kalem ra nek tajilane pisan. Sing laris sing bismillah bla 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 laris. Lho nyapa pancen ibadah ki ra betahne ngono kuwi. Lho mula wong NU ki lek ngimami tarawih cepet karena wong NU itu paham lek tarawih 23 rakaat aja kalem-kalem nemen mergo 23 rakaat. Ya lek dulure awake dhewe, dulur lanang masih awake dhewe jenenge Muhammadiyah. Kuwi cara kalem memper mergo kono mek 11 rakaat, ngono lho. Dadi wong NU ki lek tarawih cepet lho. Pancen ibadah iki lho 23 rakaat. Sing penting gak nabrak syarat rukune kan selesai to. Lho nggih. Wong kula ngimami teng masjid sing ngimami kula karo kiai niki, kiai ini sewepuh. Lek nek kula mboten purun dikekne kula. Ndung iki sing arep tarawih ngregeti, arep tarawih nyinguk sik. Imame sing nampa sing tuwek. Ketok sing tuwek lho kok kabur to. Dicelok oh Pak Lukman cocok. Mergo jam 7 jam 4 aku mayi wisan. Nenek kiai kok lek imami tahlil lek ndonga dawa. Kok sing mburi lak mesti ngentai. Amin. Amin. Kuwi maknane iki dongane aja dawa-dawa, berkate celak titeni. Amin. Mula lek ndonga ora usah gaya, sakne donga diwaca. Ora paham ya lek berkate selak dinteni. Nenek kiai kok lek imami tahlil mesti dawa. Adik kiai ini tekone keri. Kabeh jamaah wis nglumpuk, kiai ini teko mak temek-temek sing teko dhisik lek kabeh batin padha. Modiar dhek teko iki lho. Mari jam piro? Lho tenan, Pak. Mergo pancen ibadah ki ra betahne. Mula Kanjeng Nabi nate ndukani sahabat bar Fatihah maca surat Al-Baqarah. Didukani iki ngerti apa lek sing jamaah selak ngeterne anake sekolah, selak ning sawah, selak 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 selak. Ngerti apa lek ibadah ra betahne? Kanjeng Nabi ndak pernah ndukani bar Fatihah maca kulhu, Pak. Mula tenan pancen ibadah ki ra betahne, Bu. Ya ta? Wis rada doyong ta awake? Heeh, aku ya roh sing bolak-balik noleh memburi, mulih cak iki apa engko. Ya wis ngene iki ibadah ra betahne. Heeh. Anek sing nekuk kukur-kukur, tekuk neh, kukur neh, tekuk neh, wis kaya umek, kayak pikirane mek cetak kapan, dongane kapan. Ngene iki. Enek sing ipit-ipit, wis ora betah. Ya apa ora? Enek sing karo dipijeti kentole ngene. Ya alah. Padahal ngaji kula paling suwi ya sak jam punjul titik wis. Ya ngalah. Lukman ki jane omong apa kemu kek nondak. Wis, nyapa ta awake dhewe urusan ibadah karo urusan bondo donya kok semangatan urusan bondo donya? Iya, mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar iki lho sing marakne iki. Nyapa ning sawah betah? Mergo ning sawah saiki sampean panen saiki ya oleh bati saiki. Nandur pari saiki ya panen saiki. Nyapa nunggoni toko betah sampai enek toko 24 jam, toko Madura? Mergo enek wong tuku saiki, sampean saiki bati. Nyapa omahe Kademangan dinese ning Selorejo bendina nyang? Mergo dadi pegawai negeri saiki, saiki bayaran. Telu. Mergo lek urusan donya dibayar saiki, tapi lek urusan ibadah sampean kon salat saiki, Allah lek bayar. Dadi butuh iman iki lho. Lek ora duwe sok moh, mergo ning donya ibadah ya oh ya apa? Jenenge diundang genduren lho, udan deres campur bledek lho ya. Golek silihan payung kok ya budal. Padahal 7 kilo, lah omahe karo masjid musala mek 7 jangkah ya ora nyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate mek wong iman karo sing sabar tok gelem ibadah. Mergo lek kok utung ning donya ibadah ndak oleh apa-apa. Terus iki enek sing tenger-tenger karo batin. Wah, alah jane ngeten mawon, Pak Lukman. Diusulne mawon ibadah kon bayar saiki ya. Ben semangat ibadah koyo nyambut gawe. Akhirnya tak usulne malaikat, enten usulan king Plosorejo. Ngibadah kan bayar saiki ben semangat. Wong ngono nggih, ben koyo nyambut gawe. Akhirnya diaturne, "Gusti, enten usulan king Plosorejo, ibadah kan bayar saiki ben semangat." Allah langsung dawuh, "Lho, lek dibayar saiki donya mandek no kat. Mila Gusti wis jajal umumno, sapa sing gelem salat, salat tok tak bayar kontan ning donya. Bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000, umumno tak bayar kontan." Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah, sedaya warga Blitar kota kalih kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan teng andhap sajadah enten yatra 100.000. Sampeyan mireng, Pak, sampeyan mireng, Bu, isuk budal nang masjid. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid 2 rakaat salam, buka sajadah, lho lho kok oleh 100.000 tenan. Mari ngono salat qobliyah subuh 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 neh. Akhirnya subuhan salam, buka sajadah oleh 100.000 neh, Pak. Sampean subuhan mulih nggo dhuwit 300, make cah-cah 300, wong loro 600. Kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah, Pak. Nyapa Pak Dira ning sawah ra kere salate oleh duit. Sing duwe warung tutup, warungmu kok tutup to? Ya ora kere salate oleh. Lurah Plosorejo mengundurkan diri. Enten apa, Pak Lurah kok mengundurkan diri? Ra kere aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki, sing dadi petani leren, pedagang leren, tentara leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong leren beraktivitas, kabeh wong meksa. Wis, mula gak dibayar saiki donya ben berjalan normal. Sampai penceramah leren. Napa Pak Lukman ora nyang ning Plosorejo? Lek panitia lali ndak oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Nomor loro, nyapa ibadah sampean gak dibayar saiki? Ya, mergo lek dibayar saiki ra duwe nggen. Kok deleh endi? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan oleh unta sitok, wis. Cara sampean pendak Jumatan mulih nggo unta sitok, Pak, sak wulan 4, 10 wulan 40, kok deleh endi? Wong lemahmu mek sancepe omah, titipne tanggane, Pak Lukman, tanggane ya akeh untane. Didol, Pak Lukman, sing nuku sapa? Kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa? Kabeh duwe. Iso sampean mlaku tok ning Plosorejo golek dalan bingung mergo sak dawani dalan isine letong tok. Genah apa ora? Lek dibayar saiki ra nggen kok deleh endi? Eh? Titipne tanggane, tanggane letong iki wis akeh. Iso sampean nek dibayar saiki Jumatan, pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah. Arep ning ndi ya Jumatan? Rasah budal, nyapa? Golek suket angel. Sing nimpal letong raene. Mula ora dibayar saiki, dibayar sok, mergo Allah duwe alam jenenge akhirat sing ambane tanpa wates, sing sregep Jumatan disiapi ning akhirat apa? Kandang sak untane, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi genah. Lek dibayar saiki kok nyeleh ndi? Kok nyeleh ndi? Gelem piye dibayar saiki? Nah, ndekne ya sadar. Ngono ya ora sabar. Eh. Piye? Terus lek mu ngarit lho ning ndi? Gek golek suket angel. Apa ora wong amen gelut royokan suket. Sapa wonge gelem salat sunah rong rakaat sadurunge subuh? Jenenge salat sunah fajar utawa qobliyah subuh tak duduhi ganjarane. Ganjarane kuwi khairum minad dunya wa ma fiha, luwih apik tinimbang donya sak isine wis. Nek dibayar ya iki kok nyeleh. Wis genah yu. Sampeyan nate mireng apa ora ning Gondang Legi Malang enek pengusaha kaya raya. Duwe pabrik rokok jenenge Sayap Emas. Kuwi dik Ramadan ngumumne sapa sing gelem jamaah, sing salat tarawih ning masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah piye masjid musala ndinge entek jik kok. Lah kok kabeh do rono, lah oleh nyeket tok. Akhire jalan raya ki macet. Akhire karo polisi dilarang mergo menimbulkan keresahan, menimbulkan kemacetan. Kuwi mek 50.000. Sampai kula lho karo cah-cah meh budal winginane. Lah mobilku tak iseni sedeng cah 8 kok oleh 50-an oleh 400. Lah sing 100 digawe tuku solar kan jek 300 dijom cah 8 kan ya lumayan. Lho mula ning donya iki kon sabar, ngibadah ora diweni saiki tapi genah Bu nggih. Lho, tapi enten to Pak Lukman ngibadah sing diweni saiki apa? Salat duha. Terus wong lek salat duha diparingi lancar ekonomine, berarti kan gak saiki, apa gak sok saiki. Lah ya to sing salat duha diparingi lancar rezekine berarti kan saiki ngene lho yo. Cara salat duha karo Allah dikai hadiah sepeda motor. Sing diwehne ning donya ki helme, Pak. Duduk sepeda montore. Ijole salat duha ki duduk sugih, tapi swarga. Lah swarga ki ora saiki tapi lho. Sampeyan dikai lancar ekonomi ki mek percikan-percikan rahmate Allah barokahe duha niku. Tapi lek duha ki pancen ijole swarga lho. Wis mula lek ngono, jangan kurbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Ayo awake dhewe ibadah dan ibadah, terutama salate dijogo. Mergo salat isuk ning akhirat sing didelok dhisik dhewe. Kok salate apik kabeh dianggep apik, kok salate genah kabeh dianggep genah. Mula wong salat jam apa? Lah salat sing genah iku tak duduhi. Mek salate wong jamaah wis. Kula suwun terutama bapak-bapak aja ninggalne jamaah. Mergo sok ning akhirat ki sing didelok salate, anggere salate apik kabeh dianggep apik. Lah salat sing apik iki tibane cara kitab Kifayatul Atqiya niki salate wong jamaah. Mergo wong salat jamaah ki dituku borongan yu. Ora dituku ijen-ijen. Sama nek jamane musala Hidayatul Mubtadiin sing didelok imame, kok imame khusuk, ditebas karo Allah dituku 27 derajat lho. Kok imame enggak khusuk kat piye? Imame mboten khusuk Gusti deloken makmume. Kok enek sing khusuk sitok kabeh tak anggap khusuk, tak tebas, tak tuku 27 derajat. Akhirnya karo malaikat didelok mulai lor itok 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 piye kat blas. Musala di Hidayatul Mubtadiin. Ngapa kok ora enek sing khusuk? Kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngali. Lho katar ning ndi ajeng kula setip salate aja. Lah pripun panggah tulisan 27 derajat. Lah nyapa? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku ya Allah. Sapa sing gelem salat jamaah mlebu nang kasih sayangku wis tulisan 27 derajat. Masya Allah. Sampe nek salat dhewe kudu khusuk, Pak. Lek khusuk ganjarane sak derajat. Lek ora khusuk malah min. Wong salat dhewe kendel. Bu. Bu. Sampeyan percaya kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten Pak Lukman enek? Syarate kayu ki gak pisah karo rambutan. Kayu ki gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kae ning Pasar Lodoyo. Enek wong bakul rambutan digantung, sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal ewu. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng, sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune lho, kayu ku lho lek nemplek rambutan regane padha karo rambutan, Pak. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Mokok semut gelem nemplek. Derajate Lukman karo sing ngrungokne iki derajat kayu karo semut. Lek pengen larang nemplek masjid, Pak. Masjid ki dadi Baitullah, masjid ki dadi daleme Allah sing marakne larang niku masjide niku. Nempel musala sing wis diwakafne niki dadi teke Allah, iki dadi Baitullah sing marakne larang iki. Mula aja salat dhewe. Paham kayu-kayu, semut-semut? Kayu kok pisah karo rambutan lho, kok kon nuku diwehne sampean tok moh, diguwak ning tong sam. Wis jamaah, Bu, nggih. Sering tak critakne teng kitab Durratun Nasihin. Wong lek ora salat jamaah ki ya risikone abot lho. Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah, jenazah disolati lho kok obah. Mari salat jenazah, Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udarana taline jenazah, urip meneh." Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari, dibuka. Brak. Kaget. Wis koyo layangan pedhot tok. Mari tak brak neh ben tangi mari. Buka brak, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibakne sing obah duduk jenazah, tapi sing obah. Bat, golekno kayu. Diuncali kayu, ula ajeng digepuk. Lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Lah kok ulane mara muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar, napa jenengan kok arep gepuk kula, arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon ngrokoti, kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Loh, apa salah jenazah iki? Lajeng kula jawab, salah jenazah iki nalikane urip ning Selopuro, urip ning Plosorejo, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu adzan panggah jagongan nang emperan, ora budal nang musala Hidayatul Mubtadiin, sok lek mati dicokot. Wis, musolane enek spekere apa ora? Wis, dukno ae. Timbang wong sekitar musola sok akeh sing dikrokoti. Benjing lek krungu adzan jamaah, Bu, nggih. Lek tanggane gak jamaah gak usah dilokne, sampean mlaku karo muni ula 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 ula. Nek ndelok TV krungu adzan, TV-ne dipateni, budal ja. Nek anake takon, "Bu, kok pendakane azan dipateni to?" Jawab, "Penduk ula, nduk, ula." Benjing lek krungu azan subuh, bapake sing babuk sare digugah, Bu, nggih. Karo dipijeti. Karo dipijeti kentole, ya subuh, ya subuh, jamaah. Kok ora tangi, munggah ning pupune. Rodok nemen, ya subuh, ya jamaah. Kok panggah ra tangi, munggah nang bangkekane. Rodok nemen nek mitet yu. Ya ula, ya ula. Lho kok sing wedok malah jerit, "Lho kok ulamu to ya sing tangi, kowe iki lho tangi." Niki sing tukang adzan subuh wonten nggih, Pak, nggih. Benjing tulung sabae anu subuhe didelok tambah apa ora. Tulung sandale ditung. Kowe lek kok panggah bar komat bengok sing banter ula. Bu. Wong ki lek jamaah digaransi yarfa'ullahu lahu adzabal qabri, sok ning akhirat, sok ning alam kubur didohne saka fitnah, didohne saka siksa kubur, ning alam kubur gak dikrokoti. Ayo jamaah. Suarane beda karo mau. Ayo jamaah. Nek pertama mu ah, saiki wis ayo jamaah. Wis, aku iki kiai sing paling gampang perasaan. Iki jane sirku tak terusne rada dawa, tapi kok wis mulai deyek-deyek ngono wis. Ya Allah. Loh, Masya Allah, 11.30. Ya Allah, sapa muni jam 10 iku? Iki rong tak terangne Isra Mi'raj, ning langit siji petuk sapa, ning langit loro ning swarga ruh apa, ning neraka ruh apa. Jeneng Nabi ning akhirat ruh anggur sak dompol. Wuh, apik ceritane tapi wis bengi. Diterusne. Oh, wis bengi ge apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lho tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, mumpung Pak Lurah rawuh, ngene iki kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ya. Oh, apik iki sing tak omongi. Hei, apik. Bu, sok alhamdulillah. Aku wis arep buyar iki lek wis do tangi ta, alhamdulillah. Ya, diomongi pun nggih, pun dalu langsung cekikal. Pun mugi-mugi barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit, barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun piyantun hadir wonten majelis menika ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Plosorejo, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir, usul khusus Pak Lurah lan kanca-kanca panitia. Bu, ngapunten ingkang kathah nggih. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.